Iki jane apa to, wo? Lho ora ngerti iki, wo. Ora ngerti aku wo, apa iki? Ada benges, wo. Ada benges. Ada benges lho. Lho apik tenan, Adek. Iya wedak. Heeh. Heeh. Iya ta. Iki salah kene, wo. Apik tenan iki, wo. Iki salah kene ya kene. Iya. Lah nek ada gombal sing ndi, wo? Iki ada gombal, wo. Iki. Iki, wo. Lho ya apik tenan iki. Apik, wo lho. Delok kaya apa? Ini lho, Kok wo. kaya ngene iki. Delok sisih iki apa, wo? Sisih, wo. Ini iki, wo. Wow. Ini gon jantung, wo. Gantung apa iki, wo? Gamis ana maksude. Wo gamis. Gamis apa-apa, mbok pokoke sing dodo-dodo Oh, lho, wo. lah apik tenan iki regane loro iki pira, wo? Loro iki 4 juta, wo. Tenan apa ora iki? Tenan, wo. Iki kayune oge apa lho? Kayune yo udah dinas sulit. Genas seri tenan. Jati. Kan iki, Oh, wo. ya murah tenan iki. Jati rasa wo bayar, wo. Murah tenan iki, wo. Tenan sumpah iki. Iki gratis ongkir Jatim Jateng, wo. Gratis ongkir, wo lho, ada markum. Wah, apik tenan iki. Iki cara peserne piye? Ya kuwi, wo. Piye? Iki ning aku nek enggak furnitur iki ta, wo. Heeh. Wis dicek profile, Heeh. nek WA-ne karek nutul. Ditutul-tutul no. Gedang iki minggir, wo, tak delok, wo. Heeh. Ya apik tenan iki, wo. 4 juta oleh meja rias karo lemari apik tenan, wo.